Mbegegeg ugeg-ugeg sadulita, hemel-hemel, lae-lae. Sinuwun, sinuwun Prabu Puntadewa. Sampun sawetawis dangu anggen kula mas paosaken ndika sinuwun Puntadewa ingkang semunipun kesrimpet raos rudatin. Ndara, lelakon niku adile mung dilakoni, Gus. Yen sampeyan mung tansah gresah, sampeyan mung tansah gresula kados mekaten, tegese ndika Ndara Puntadewa maido marang adiling kodrat. Kamangka kamangka kodrat niku sing gawe Gusti kang murbeng jagat. Kakang Semar, Puntadewa wis jinejer ana ing Madyapada. Puntadewa jinejer dadi nalendra, dadi ratu utawa dadi pimpinan. Sing duweni kewajiban ya kuwi ngreksa, njaga marang katentreman lan karaharjaning bumi Ngamarta. Nanging ya gene ing ripalungguhan iki bumi Ngamarta sing kondang tentrem kahanane saiki malih dadi tintrim. Ngamarta biyen kondang negara sing kondang ning ewadene saiki malah kebak ing panandhang. Kiai, yen para kawula padha nangis njerit rereyongan, iki dudu salahe sapa-sapa, nanging iki lupute para sentana praja ya kalebu Puntadewa iki, Kiai Semar. Palugon lakuning lekas lukita linuding kidung kadung kadareng amomong ong memangun manah rahayu hayuwana tan agolong gumolong manaduka hara ong. Nyuwun sewu sinuwun, mesti kemawon paduka mboten kekilapan. Lakuning jagat menika cakra manggilingan kahanan silih gumanti. Tentrem menika mboten langgeng ketitik kahanan ingkang dumadi wonten ing negari Ngamarta dinten sakmangke. Perkara negara sampeyan negara Ngamarta sing kebak ing panandhang, para kawula sing uripe sarwa kecingkrangan awet dayane jaman sing saya sepuh, donya sing saya rapuh niki. Mbok menawi sampun dados keparenging Gusti sebab nyuwun sewu Gus. Carane Gusti Allah nresnani marang umate niku ora kok apa wae sing dadi penjaluke dituruti niku mboten. Ning carane Gusti nresnani karo umate malah tansah dianakake wujuding pendadaran utawi ujian, Ndara. Conto conto rasuling Gusti utusaning pangeran nika. Rasul niku lak klebu umate pangeran sing ditresnani. Ning cobi sampeyan teliti, endi ana utusane pangeran, rasuling pangeran sing mulus kepenak sugengipun niku napa wonten? Rak mboten wonten to sinuwun. Anane anane rina wengi mung katimbrung ing pacoban, katimbrung ing panggodha lan pangrencana. Merga napa? Merga niku tandane asihe Gusti marang umate. Guru kok tresna karo murite, ora kok njur murite diumbar sageleme dhewe, nanging tansah dipun wontenaken pasinaon utawi ujian. Ing pamrih supaya murid kala wau munggah ing reh derajatipun, Ndara. Watone watone manungsa isih gelem napakake suku wonten bumi, waton nyawa isih gondelan karo raga, sampeyan aja wedi nantang karo pacoban. Negara Ngamarta sakmangke ketingalipun wiwit saka dhuwur, saka tengah nganti tekan ngisor lagi nampa pacoban saking Gusti ingkang Maha Nasa. Ora nyawang kuwi sugih apa miskin, wong pangkat apa wong melarat, sedaya sami nampi pacoban saking Gusti ingkang gelar jagat. Kari menungsane niku kuat napa mboten kalian pandadaring pangeran kala wau. Contone sing sugih kok ora kuat cobane, wong sugih mau dadi wong cetil, ora gelem sedekah, ora gelem amal jariyah, ora gelem weweh marang sapadaning titah. Wong melarat kok ora kuat cobane, dadi wong lecet yen perlu, dadi wong sing seneng colong jupuk. Lho padha sinuwun. Wong kok pangkat pejabat ora kuat cobane, menika tentunipun badhe seneng nyelingkuhke duit negara. Sami mawon. Ganteng rupane ora kuat cobane, kegantengane dienggo ngoyak hardaning hawa nafsu. Ayu rupane ora kuat cobane, tipis imane, bobrok mentale, rame 750, sepi ya 150. Lho niku niku pun rumus. Sing inti sarine napa? Sing inti sarine wong urip aja wedi nantang karo pacoban. Lah sak sampunipun negari Ngamarta ingkang kebak ing raos prihatin niki, kula suwun paduka ampun mung maida, ampun mung nutuh diri lan mangku tangan. Ning kudu ana osi ing manah krenteking jiwa, melu uyung-uyung hanyeng kuyung kangge srana yuwanane bumi Ngamarta. Sik kula tak takon, yen pancen sampeyan niku nalendra sing pengpengan, anake Prabu Pandu Dewayana, banteng-bantenge wong tanah Jawa, paduka sampun mireng napa dereng? Mbok menawi ing Ripalenggan sakmangke wonten tepining Kali Srayu. Wonten tepining Kali Srayu wekdal sakmangke badhe wonten tumuruning kanugrahaning dewa ingkang sinebut Wahyu Kamulyan. Sinuwun Prabu Puntadewa sampun pirsa napa dereng? Semareka den prayitna Semurire eka hambalik ditiyoni gondayani. Om. Wahyu kamulyan Kiai. Inggih. Wahyu kamulyan niku wahyu saking para dewa ingkang ginanipun kinarya ngangkat katentreman lan karaharjaning para kawula. Menawi kersa lho, menawi kersa. Ning kula mboten meksa. Yen sampeyan kersa monggo kula dherekaken nepi utawi tetugur wonten tepining Kali Serayu. Nyiksa raga memulya jiwa. Kridanipun Nalendra lan satriya kedah sarana laku brata, Den. Kiai Semar pindha kepapak obor sewu satemah padang tetrawangan awit saka pituture Kakang Semar Badranaya. Mula Kiai, ayo enggal gandhengen tanganku. Puntadewa bakal nglakoni tapa brata samadhi maladi hening. Tetugur ana tepining Kali Serayu, hanggayuh nurbuating Gusti kang wujud wahyu kamulyan kuwi mau, Kiai. Inggih. Sedya hayu bakale manggih rahayu. Gus, sampeyan ngagem tekate tekad satriya tanah Jawa. Ampun ngantos balik wonten negara Ngamarta menawi wahyu kamulyan dereng saged sampeyan regem. Iya, Kiai. Jlek tumiba gegaran santosa. Wartane meh teka sikara karuda tatake pankaton. Yaksa gora rupa risedeng nalendra yaksa alalaku kang malwalya ingkang ong gambira marang rangah ngise siyung metu Prabawa Gora mawalian Ditya Durbala harsa ong Yuang Titi Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku mangkoto kabeh para putra siswaku ing pertapan Awiyat ana Angger Lingga Sugarda saka negara Pasir Gumelar pun bapa Begawan Gura Dahana ndarbeni gegayuhan kang luhur tumrap pertapan Awiyat kene. Marmane jeneng sira kabeh ndak kanthi wawan pangandikan sak pejagong ing ri palungguhan sak mengko. Pi lah dalah. Nuwun inggih Bapak. Kanjeng Bapak Begawan Gura Dahana rumaos bombong sajroning batos dene kang putra kula pun Lingga Sugarda ratu saking negari Pasir Gumelar pinercaya dipun kanthi wawan pangandikan kalian paduka Bapa Rama Panemban. Wonten babakan ingkang pundi kula pun Lingga Sugarda arsa ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabda sabdanipun Kanjeng Bapa Panemban Begawan Gura Dahana. Mangkene ya nggir anggone pun bapa dadi pandhita ana kene tak rasa kaya durung bisa ngangkat kamulyaning para putra siswa sumrambah abdi miyang cantrik kang mapan ana ing pertapan Awiyat kene. Mula kang saka iku pun bapa kepengin duweni gegayuhan supaya pertapan Awiyat kene saya kuncara bisa luwih hanjayeng bawana. Lajeng cara utawi sarana punapa ingkang badhe dipun lampahi dening Bapa Panemban Begawan Gura Dahana? Nggih, Lingga Sugarda, kados pundi Bapa Panemban? Carane ora ana liya kejaba pun bapa kudu cecaketan kelawan Nalendra ing Praja Ngastina kang jejuluk Prabu Duryudana. Yen pun bapa wis bisa cecaketan kelawan Ratu Ngastina, pidak jempol kelawan Prabu Duryudana, ndak kira pertapan Awiyat kene mesti bakal melu keangkat derajate. Nyuwun sewu bapa, nyuwun sewu. Punapa paduka bapa Panemban dereng mangertos? Mbok bilih Prabu Duryudana ratu ing negari Ngastina menika ndarbeni watak angkara murka. Lah, menawi paduka bapa Panemban cecaketan kalian Prabu Duryudana, pidak jempol karo para Kurawa, mboten wurunga niki mengke saged ngembet daging waras. Pertapan Awiyat badhe kenging awu anget angkara murkanipun Prabu Duryudana sakurawanipun. Ngger Lingga Sugarda, aja kuwatir, aja wasu melang rasamu. Pun bapa sing dadi gurumu wis bisa milah kang sarta milih ngendi sing bener lan ngendi sing luput, mula aja kangelan. Muridku Lingga Sugarda, wonten dawuh Bapak Panembahan, krit lampit brungkat kimpul Kiratna wadyabala saka negara Pasir Gumelar saperlu ngombyongi lakuku sowan marang Prabu Duryudana ing negara Ngastina. Yen Prabu Duryudana iki mengko duwe perkara, aku kang bakal melu-melu mbantu ngrampungake. Sing baku niatku supaya pertapan Awiyat kene bisa luwih maju krana bisa nggandeng negara Ngastina. Sendika ngestakaken dawuh Bapa, ayo budal lon-lonan dina sak mengko. Ah! Sesanti asung panggonta brataning kautaman. Hamiwiti gelaring wayang purwa kang wiwit kuna teking Duksina wis sembada dadya tuladha hambangun jiwa kang utama. Mila pantes sinebat kagunan isi gunem guna kelawan gunawan ingkang sedaya ngemu surasa wayang minangka tontonan dadi tuntunan. Sinebut tontonan labet wayang purwa dadya tamba kang lagiya nandhang duh kita. Kridaning Kyai Dalang kang amurba carita, olah swara, olah rasa, olah sanggit sandyatama, akarya sengsem weh lejaring nala. Larasing gendhing kelawan tembang sumandhing minangka pepiling, sendon lan lagon yekti asung pasemon. Pradangga munya kabarung waranggana dadya lelipur kang anawung sungkawa. Wayang sinebut tuntunan krana wayang purwa dadya sarana nenuntun marang marganing jiwa kang utama. Sinurasa saben parwa peranganing carita tetela watak angkara sayekti kalindih dening watak suci. Tuhu menika tuntunan murih bebrayan nampi gegambaran kang ala singkirana kang becik ugrana jumbuh kelawan wewangsaning para pujangga prawira marganing swarga nista marganing neraka. Tuhu menika gelaring negari Ngastina inggih negari Gajahaya liman benawi inggih sinebat Kuru Janggala. Anenggih ingkang asta sangsang agung praja wenang den ucapna dasa namane Sang Prabu nenggih ajejuluk Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana Jaka Pitana Jaya Pitana Kurupati Sri Gendari Suta Drestarastra Siwi Prabu Gandarya Tripamangsah inggih ajejuluk Prabu Kurawendra. Ingkang kepareng adhep hanenggih pujangga nata Ngastina pandhita saking pertapan Sukalima pepara pendhita Durna ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Bharatwaja putra Sang Parama Guru sinambet warangkanata ingkang kapernah paman wingking saking kasatriyan Plasa Jenar kekasih Raden Patih Harya Sengkuni ya sinebut Harya Suman Trigantalpati ya Raden Suwela Putra. Sumambung ing wingking juru panaliti mlebet medaling bondo nagari wingking saking kasatriyan Tirta tinalang kekasih Raden Kartomarma. Dereng ngantos kewijil pangandikane Prabu Duryudana kedadak rawuh ira kang raka saking negari Mandura jejuluk Prabu Baladewa ya Prabu Balarama Karsana Kakrasana Kusuma Malikita ya Sang Wasi Jaladara. Gapyuk rerangkulan manembrama kang raka tumuli den ajak lenggah sajajar seneng sinenanan ladrang sewaka dadya tandha Sang Buminata arsa paring pangandikan. Mijil langenira sang nar pati lampah hira alon ginarabat badaya yuwarna nira Sari ong o o Koko Prabu Baladewa prasasat melampah ing wanci pangkolong kepabake ngobor sewu dene dinten sakmangke paduka Koko Prabu Mandura kepareng minangkani ingkang dados pamotah kula rawuh wonten sitinggil negari Ngastina. Kula ingkang minangka wakilipun kadang para Kurawa ngaturaken panuwun duh Koko Prabu. Yayi, Sabta Ari Kawuri utawi 7 dina kepungkur kula nampi sowanipun gandhek sakembaran jebul utusan kala wau utusan saking negari Ngastina nyaosaken nawala utawi undangan dhateng Keng Raka ing Mandura. Sak sampunipun layang kula waos lan kula raos, wosing dadi ngenggalaken pun kakang sowan wonten ing negari Ngastina mriki. Mila saking menika duh Yayi, slendro ingkang raos, slendro ingkang batos, Gandeng ripalenggahan sakmangke Keng Raka sampun marak seba. Bebasan hanyidam rujak ing cempaluk, cumengklungen daya-daya wruh gatining karsa. Menawi keni winedharing kathah ingkang Raka ing Mandura sumedya hangangklungaken jangga, nilingaken karna nengga rumentah sabda sabdanipun Yayi Prabu Duryudana. Hanjrah kang puspitarum kasiliring samirana mre sekar kadung ko ngas gandanyo. Maweh raras renaning driya ong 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 Koko Prabu, menawi wonten sisiping atur nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami. Punapa ta darunanipun dinten sakmangke srupa nyuwun kula anggenipun kepingin mboyong dhateng paduka Koko Prabu Mandura mapan wonten ing negari Ngastina mriki. Blaka suta blak kotang terus terang. Dinten sakmangke keng rayi Ngastina nembe ketaman ribet jibek judeg manah kula. Saking pamawas kula namung paduka Koko Prabu Baladewa ingkang saged ngudari reruwet madhangaken pepeteng kula. Duh Koko Prabu, ingkang dipun kersakaken Yayi Duryudana kados pundi Yayi? Koko Prabu, ingkang tansah gumana musik wonten manah kula, mboten wonten sanes kejawi kodrating jagat ingkang sinebat perang agung Baratayuda Jaya Binangun. Perang kala wau perang ing antaraning Pandhawa lan Kurawa. Inggih awit babakan perang Baratayuda Jaya Binangun kala wau ingkang siang pantaraning dalu tansah nyerimpet nyandung wonten ati kula. Ingkang dipun kersakaken babakan Baratayuda kados pundi Yayi? Nyuwun pangapunten. Mila nganti Duryudana ngundang paduka Koko Prabu Baladewa menawi benjang Baratayuda Jaya Binangun siyos kelampahan. Nyuwun sewu, paduka Koko Prabu Baladewa badhe mbantu para Pandhawa menapa badhe mbantu para Kurawa? Yayi, kula aturi nyekseni sedaya ingkang lenggah mapan wonten ing sitinggil Ngastina mriki. Kula aturi midhangetaken lan niteni dhateng ucape Baladewa. Benjang sak mangsa-mangsa Baratayuda punika dadi Baladewa mboten badhe mbantu dumateng para Pandhawa Yayi. Lah dalah Matur nuwun Koko Prabu. Lho, ning kula nggih mboten bantu Kurawa. Lho, kok saged? Kok kados mekaten niku nalaripun kados pundi? Ngaten. Baladewa niku wong tuwa. Tegese tuwa niku kedah bisa tinuwa-tuwa lan bisa tinuwi-tuwi. Tegese wong tuwa kudu kena kanggo conto, kudu kena dadi gondelan. Mongko para Pandhawa niku taksih kadang kula, Kurawa inggih taksih kulit daging kula piyambak. Dadi upama Baladewa niku mbelani salah siji, nyuwun sewu, ana paribasan bacok-bacok landesan dengkul. Sing dibacok tugel, dengkule melu tatas. Kejawi saking menika, Yayi, Baladewa ya ora pengin diarani wong tuwa sing bancindhe banciladan. Mila menawi benjang Baratayuda Jaya binangun kelampan, Baladewa mboten badhe mbantu sinten-sinten. Baladewa tak ningali ramene Baratayuda Jaya binangun kemawon. Dadi wong nonton kuwi penak. Rame ya keplok, lucu ya guyu, ora cocok karo atine ya gari nyacat. Niku wong nonton. Inggih, matur nuwun. Lajeng kula badhe tanglet malih. Miturut petang paduka Koko Prabu Baladewa, menawi perang Baratayuda niku kelampahan, ingkang menang niku Pandhawa punapa Kurawa. Sing menang besok ana sajroning Baratayuda, sing menang sing bener, ingkang kalah niku sing luput. Sing leres niku sinten, sing lepat niku sinten. Lah nek niki Baladewa ora kena matur. Kudune Yayi Duryudana pun saged tanggap. Malah sakniki kula sing genti tanglet dhateng Yayi Duryudana. Wiwit Kurawa niku taksih bayi abang nganti brangkang, nganti saiki dadi satriya kondang. Kurawa nate tumindak jujur menapa mboten? Nyuwun sewu. Rada pekewuh anggenipun paduka badhe mangsuli. Tiyang sak donya niku sampun ngakoni. Wiwit kuncung nganti gelung rina pantaraning dalu, Kurawa niku sing diangkah ora ana liya kejaba patine para Pandhawa. Kamangka Pandhawa niku tanpa dosa, kamangka Pandhawa niku tanpa luput. Conto rikala kepungkur nalika jaman lakon Bima bungkus, jabang bayine Werkudara ingkang riyin wujude bungkus dibucal mapan ana tengah alas supados angsal pangruwatan, nanging kepripun nyatane malah diincim patine kalian para Kurawa. Jabang bungkus diranjap gaman kiblat 4 5 pancer. Conto malih nalika riyin jaman lakon pendadaran siswa Saka 5 ing tata lair mulang perang karo murid, latihan tosing balung wuleting kulit, nanging sejatine ana sandi kang piningit, waton wonten rekadaya ingkang lungit. Para Kurawa anggenipun badhe ngungkih cara ing pengangkah patine para Pandhawa. Mboten niku kemawon, Yayi. Rikala jaman lakon babat Wanamarta, Pandhawa jare diwenehi karo Kurawa wujude alas. Sing jenenge alas Wisamarta dikon babati para Pandhawa. Pandhawa dikon bangun negara, ning sejatine para Pandhawa diloropke ana tengahing alas. Kareben Pandhawa mati dipangan jim setan priprayangan. Wonten melih jaman lakon Balesi Golo-golo, jare para Pandhawa arep diwenehi separone negara Ngastina. Pandhawa dipun papanaken wonten ing Balesi Golo-golo nalika semanten wanci dalu. Papan dunungipun Pandhawa malah dipun obong kalian para Kurawa. Sapa sing duwe gagasan ngaten niku? Sapa to sing duwe rekadaya pimpinane ngobong bali Sigala-gala? Dina iki wonge ya isih urip. Sapa to menungsane? Kula sinuwun kula. Kula sing duwe gagasan ngobong bali gala-gala. Paduka krasa paman, krasa mawon. Didumuk ora krasa. Ning sakniki kula sampun mertobat kok nggih. Panjenengan sampun mertobat empun, senggune sakniki pun mertobat. Nggih, syukur bagi jumurung. Lah sakniki kanthi paugeran sedaya kala wau Yayi Duryudana. Kamangka para pinter sampun nate paring pangandikan Sura Dira Jayaningrat Suh Brasta tekaping ulah Darmastuti, sing bener bakale jejer, sing salah bakale seleh, sapa sing disiki Allah ing kono wahyune bakal sirna. Kula wantun nemtokaken Yayi. Baladewa wanita toan bilih benjang Baratayuda jaya binangun kelampan. Sing menang para Pandhawa, sing jleput para Kurawa. Permara reh mangusumya ngambrengeng kadi karonaning kaswasih ring marga hamalakung risang ganda mastrat maca lengleng lalu manguladi surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyus amara wayahanto ing mengke riyen Yayi Prabu Duryudana kok mbrabak pasuryanipun ketingal badhe netes ponang waspa. Koko Prabu menawi sampun cetha ngegla tanpa warana binjang perang Baratayuda ingkang unggul Pandhawa ingkang remuk rempu dadi rempon para Kurawa. Lajeng bedahipun punapa Duryudana sakurawane badhe nglampahi Baratayuda. Pramila duh Koko Prabu, kula nyuwun tulung sanget dhateng Koko Prabu Baladewa. Kados pundi carane supaya Baratayuda menika wurung, Baratayuda menika ora sida kelakon? Syaratipun napa Duryudana nderek? Probeanipun menapa Duryudana namung manut? Bakune Baratayuda saged wurung. Sinten malih ingkang badhe kula suwuni senjata pitulung tombak kenceng kejawi namung paduka Koko Prabu Baladewa. Inggih Yayi, inggih. Jenengan lenggah kanthi sekeca langkung rumiyin, jenengan tata rasa panjenengan. Lenggah ingkang prayogi kula babar, kula badhe paring colok pepadang piye carane karep ben para Kurawa ora sida bubuk remuk dadi rempon. Piye carane karep ben Baratayuda gagal wigal tanpa karya, karep ben Baratayuda wurung, kula duduhi carane kang sarta reka dayane Yayi. Lenglenging driya mangu mangu mangun kong kanduhan rimang lir lena tanpa kanin ing lir lena tanpa kanin Ong yen tamtu lusa, yen tamtu lusa mengko Sang Dyah Utama. Ung nyuwun sewu Yayi, menawi saestu Yayi Prabu Duryudana kepengin Baratayuda niku wurung, Baratayuda niku batal, kula sagah minangkani menapa ingkang dados pamundhut paduka. Saestu Koko Prabu, saestu Yayi. Caranipun kados pundi? Ngaten. Waton negara Ngastina niku panjenengan balekke karo para Pandhawa bar ora sida perang Baratayuda Jaya Binangun. Niku syarat sing angka setunggal. Syarat angka kalih, nek kepengin Baratayuda Jaya Binangun batal, wiwit sakniki para Kurawa kudu gelem tumindak becik, ngedohi tumindak nista, culika lan angkara murka. Jenengan conto Pandhawa nika, awan bengi sing diudi mung tumindak becik lan tansah prihatin, demen tirakat hanggayuh wayuning Gusti sing gelar jagat. Nah niki sisan gawe, sisan gawe yen Kurawa pancen kepengin tumindak becik, nglereni tumindak jahat, miwiti Kurawa anggenipun sakmangke badhe tobat. Manut wangsit ingkang kula tampi sekedhap malih dewa badhe nurunaken kanugrahan. Kanugrahan kala wau sinebat wahyu kamulyan. Prayogi kanugrahanipun dewa ingkang sinebat wahyu kamulyan kala wau kula aturi nggayuh nggih Yayi, supados saged anyrambahi kamulyan kang sarta katentremaning para kawula ingkang mapan wonten ing negari Ngastina. Siji, syarate jenengan balekke negari Ngastina sakwutuhe marang para Pandhawa. Angka loro, jenengan gayuh kanugrahaning dewa ingkang sinebat wahyu kamulyan. Menawi kalih perkawis niki wau paduka Yayi Duryudana saged mujuti, oh esuk ya soreya perang agung Baratayuda Jaya Binangun badhe wurung, badhe batal. Kurawa bakal slamet donyane nganti akhirate Yayi. Lagi cawaman sabda gorekang sumewa gegering pasewakan, kathah samya narka. Ong wonten dwirada mekta pedhot king wantilan, saweneh anarka kuda dilar pandangan. Ung ung Pandhita akarya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang, susuh angin ngendi nggone miwang kali kangkung, isine bumbung bawang. Ong ong Lagi cowawan sabda ora kang sumewa gegering pasewakan maneman eman eman saji seswa rama rama arane basa nawala ya mas nadyan lemong nyalemong tanpa ukara. Amit pasang kalimantabik pisowanan kula sinabeta ing iladune dumawahing tawang tuwang kula ingkang abiyantara wonten ing sitinggil Ngastina. Sembah kula kunjuk sinuwun sinuwun Prabu Duryudana. Ana brahmana ngaturake sungkem, munggah ana sitinggil kuwi kuwi sapa mburi saka ngendi? Sudi amastani kula pun Begawan Gorodahana. Kula wingking saking pertapan Awiyat. Mugi paduka purun nampi sembah sungkem kula. Iya, wis ndak tampa tiba sepadha-padha. Sowanmu ana Ngastina apa mbutuhake prabiya kanggo mbangun pertapanmu? Babar pisan boten sinuwun. Malah kepara kula sowan ngarsa paduka, kula menika namung badhe pamer dhateng jengandika sinuwun Duryudana. Apa kowe bakale pamer bondo donya? Mboten. Banjur apa sing mbok pamerke? Kula badhe pamer kasekten. Awit kula menika pandhita ingkang sampun kondhang kaonang-onang, pandhita ingkang kajuwara saindenging jagat raya. Kula menika pandhita ingkang kesdik ing paningal, ngerti sadurunge winarah. Kula menika pandhita ingkang wasis ombyake ngakathah ngandharaken mekaten. Yen kowe pancen pandhita sing wasis, lantip panggrahitamu. Mara coba batangen dina iki Duryudana lagi mikirake babagan apa. Nun, dos pundi? Yen pancen kowe pendhita sekti, lantip panggrahitamu. Dina iki Duryudana lagi menggalih apa? Weladalah. Ya. Menawi niku gampil, saklebatan kemawon sampun ketingal. Lamun sak mangke paduka hanggadhahi gegayuhan, nanging paduka taksih bingung gegayuhane Duryudana apa Begawan Gorodahana. Paduka sinuwun Duryudana bingung awit wedi kalah musuh para Pandhawa. Benjang ing perang Bharatayuda Jaya Binangun, wekasan paduka Prabu Duryudana kepengin gayuh kanugrahaning dewa ingkang sinebut wahyu kamulyan. Leres napa mboten? Pandhita karya wangsit pindha kumbang ajaping tawang, susuh angin ngendi nggone. Panemban kula wonten dawuh sinuwun, pancen bener sun kepengin ngentukke wujude wahyu kamulyan. Apa jeneng sira panemban saguh mbantu marang lekase Duryudana? Weladalah, lair trusing batin kula sagah sabiyantu. Sababipun punapa pendak-pendak Kurawa Kok mboten saged ngentuke wahyu? Kula niku sampun saged nggagapi sabab wonten sing dadi pepalang. Pepalange sapa? Mboten wonten sanes kejawi namung para Pandhawa. Wahyu kamulyan niku sing iso ngregem mung para ratu, mung para pimpinan. Pandhawa niku ratune sinten? Pandhawa niku pimpinane sapa? Mboten wonten sanes kejawi namung Puntadewa. Syarat saranane wahyu saged sumandhak wonten bumi Ngastina punika gampil. Syarat saranane apa? Sing kulina nampa wahyu kudu mati. Dina iki yen Puntadewa iso mati, mboten aneh, mboten mokal, wahyu saged tumurun wonten negari Ngastina. Mokal. Mokal Duryudana bisa mateni Puntadewa awit ngamarta senopatine sekti-sekti mandraguna. Oh ladalah. Sekti niku rak blegere ning sejatine Pandhawa niku ringkih. Pandhawa niku ringkih. Kula pun Begawan Gorodahana ingkang badhe soroh bau. Kula Begawan Gorodahana saking pertapan Awiyat ingkang badhe soroh tenaga. Kula pun Begawan Gorodahana ingkang saguh nugel gulune Puntadewa. Gorodahana, madhep rene biangsat elek kowe. Dodomon tablir ginep tabuka yayasinepi Jojo bang mawingo-wingo wengis ing Desmalaning rak leketeking jagat gelah-gelahing bumi panusmaning jajelanat sukertaning bawana. Setan membo menungso. Ucapmu ngarep kowe saguh bakal mbantu Yayi Duryudana anggone bakal nyadong wahyu. Aku melu seneng, aku melu bungah, Baladewa melu mongkok. Ning pungkasane tembungmu, wahyu bisa ditampa Yayi Duryudana nanging nganggo syarat kudu mateni Yayi Prabu Puntadewa. Kuwi aku sing ora matuk, kuwi Baladewa sing ora sarujuk. Nyuwun sewu, sampeyan niku sinten ngerti-ngerti kok nesu-nesu. Lho lho, kowe durung ngerti karo aku, kowe durung tepung karo aku. Nembe sepisan ketemu niki. Lekno mripatmu jerengen gobokmu. Nalendra Mandura Prabu Baladewa Balarama Kusuma Walikita Karsana Okrasana ya aku iki. Wo sampeyan sing kondang ratu galak saka negara Mandura nika. Iya. Mula yen kowe isih ngeman karo nyawamu, kowe bali yo. Minggato tekan negara Ngastina kene. Mengki riyen to ah. Kok bareng krungu mateni Puntadewa sampeyan kok nesu. Sambung rapete niku napa kalih sampeyan? Dudu sanak, dudu kadang yen mati melu kelangan. Yen isih kepengin nyawang soroting srengenge, isih kepengin ngrasake ngemut legining gula. Mara gage kuwi minggato. Kowe bisa, kowe kena mateni Puntadewa, nanging langkah ana dhisik bangken Ratu Mandura Prabu Baladewa. Weh ladalah. Prabu Baladewa, aja mung bengak-bengok ayo. Endi dodo nyoh dodo. Adu kasekten mungsuh Begawan Gorodahana. Kelakon tak remet dadi klalare ngepek-epek. Tak enteni ning alun-alun Ngastina, tak suweki cangkemmu biangsat elek. Oh. Baladewa kok nesu-nesu niku jane kapernah napa karo Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa iki isih sedulure enom Prabu Baladewa. Wah, isih wonten kulit daging, isih ana panemban. Wah, lah lagi ngerti. Ning ampun kuwatir, sinuwun Prabu Baladewa niku kalebu Ratu Lilin. Maknane Ratu Lilin gampang kobong ning ya gampang lilih. Waton Gorodana tasih ngadeg jejeg wonten bumi Ngastina. Mboten badhe siraping keprabon Ngastina badhe doyong. Malah menawi kepareng kula ingkang badhe dados pendhita utawi pujangga agung mapan wonten ing Ngastina mriki. Lole lole. Lole lole. Gorodana, lah kok lancang tembungmu? Kowe kepengin dadi pendhita, dadi pujangga agung ana negara Ngastina. Apa kowe ora tau maca layang kabar? Yen Ngastina iki wis ana pendhitane, pandhita sing monyor-monyor, pandhita sing sekti kalintang. Ya kuwi Pendhita Durna. Apa rumangsamu sing sekti kuwi mung dapurmu wae? Sampeyan iki sapa? Pandhita Durna. Teka-teka ngerti-ngerti kowe arep nglengser kelungguhanku. Kowe pengen dadi pendhita ana Ngastina, ya? Kowe pengen dadi pujangga agung mapan ana Ngastina. Pepareng kula nyuwun pamit perkawis Prabu Baladewa kula ingkang badhe ngrampungaken. Sing baku Puntadewa kudu tugel gulune satemah wahyu kamulyan saged kaboyong mapan wonten ing negari Ngastina. Duga-duga ginawa ati-ati aja nganti keri. Paman-paman Sengguni. Kula wonten dawuh tinimbalan, Nger. Ampun negake Begawan Gorodana. Paduka perintahaken Sata Kurawa kinendumbani tindakipun Begawan Gorodana. Nok-noknon ngestaken dawuh amit madal pasilan. Gandanya sekar gadung.